Bapak. Matur suwun Pak Bos. Estu nggih, mugi murah kapi, kathah rezeki amin. Lah apa? Lah nggih tata carane dibantu napa mboten lah nggih ngoten ta. Maka diatur Pak Dikasul. Wis ngatur kula niku wis aja kuwatir ora. Wis ta mroi gak oman donan. Ayo diaplos. Pak Dik keneren. Ambekane. Oh badhe titih Pak. Lanjut. Wahyu Budaya Putra. Ya aja digecak maeh ta. Iya iya. Sudah iki lho tunggale iki lho. Sudah. Matur suwun Bos. Wah, gak beres iki dibae. Angono. Ayo sinten sing badhe. Bangga, ayo Wahyu Budaya Putra. Masuk. Terus pun di kantos upper handle nih. Oke. Nih ambekan si Pak Dikasbut ambekannya mlebu metu gitu ya. Ngopi ya Allah sahur apa nyaur. Ayo. Nggih monggo, piyantun putri nggih nek badhe nderek nitih nggih monggo. Pareng kok niku sing ada kesane gelis gedhe. Yo, Wahyu Budaya Putra pun gecak malih lampahe, monggo. Yo. Ayo. Oh,
suwun bos. Hae. Matur suwun bos. Ayo monggo. Oh dilanjut. Matur suwun, terima kasih. Thank you. Mugi sanesipun monggo sing badhe nitih Bapak Ibu Kang Mas Bayu, jamune. Mudah sesuk aku preye kok. Lon cok, lomo alele. Suwon bos. Wae. Matur suwun, matur suwun. Piye kok ngene kebak ngene piye? Sing kuwi. Sing kinten-kinten bobote karo tengah cinta nggih. Antem boten. Napa kare kare niku selerane pancen gudi kok. Ayo sing pager gudi iki. Ayo. Ampun kuwatir nek niku nggih. Matur suwun bos, matur suwun bos. Masih bersama. Tapi iki sing ngendong. Tapi iki. Andalan iki Mas. Andalan iki mah iki Mas Untung Suropati. Masih bersama. Terkuat ge. Wah, budaya putra. Saudara ge Karjo. Ayo kondung ngeri. Hei. Yo,
Lomo Alele. Jagani yo, jagani we Mas. Tak koyo kate ogre iki dhewe Pak. Nuwun sewu niki mundi dawuh saking pepundhen bilih Kang Mas ingkang katong ben nitih dadak merak menika napa niku personilipun nap nggih saestu saking Jakarta. Wah hebat nggih saestu matur suwun sanget rawuhipun nggih nap niku sing nyanyi niku nggih model-model cantong-cantong sak niki niku nggih. Oh ngaten nggih. Lah mriki mboten. Sami nyawer. Sampeyan nak numpak to? Kudune nah niku. Pripun? Lho kok malah terus saweran to? Numpak kok malah disawer kok. Oh, apik-apik nek ngono. Oh iya, kentenan kok ya. Iya. I N ini dibaca ini B U B J I D dibaca. Sing biru lah. Lama ini kasbun si apik. Suwira kepenuk ya apik lah iya. Sing apik si sunggi sing rada dukur gak apa-apa. Niki garingan digameli. Oh digameli. Yo. Nyawer. Nek bawa-bawa nek ngobos ngono le. Lah apa? Yo, luwih nggih matur suwun ibu. Kenang men to makan iki. Anggep bojo kok lebaran kok pitane iki Bapak Idin. Oh, iki oke. Iki oke. Foto-foto.
Tuh, iya. Oh iya, rombongan kok. Eh, se. Lah sing brok-brok ya suwi kok suarane nganti serak lho. Wah, beda-bedake lho. Ya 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 ya. Lanjut Pak Bu. Lanjut nggih. Nggih, pulang ada jam 7 nggih purun kok. Yo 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 yo. Kok meneng ae ngopo iku?